Menggeh-menggeh to kowe nyanyi sedelo kowe. Sinten? Kowe kuwi kelemon kok. Dadi otot-ototmu iki kedesuk gaje. Ya ora apa-apa mbane kedesuk liyane. Nggih. Wis aku ora melu Pris. Bener ora? Bener kuwi malah apik kaya. Aku ora melu-melu Pris. Pedomane apik ngono. Wis ora melu nek iki. Ora melu iki piye Uti? Arahnya wis ora sehat iki. Ora sehat lho. Lah piye ta? Ketahe Mbak Tatin pengen dijungkati kok, Lek. Ora iso nang ora ana kok. Hei. Jam-jam kowe. Ayo mangga Mbak. Mimin Mbak Apri. Ya. Jumeneng diaturke. Monggo Mbak Apri. Tindak mriki kali Mbak Mimin. Aditenggo para pamirsa. Ugi Mbak Vika sakruwarga Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu. Urung-urung kok perabote wis wah iki piye kowe iki. Antek tak apa gegedan ya Pri lho sampai tak jarum pentul telu barangnya mesti aja geseh ae lho. Kok dipaku usuk. Ya perlakuannya benten-benten. Saploke bar dipeme kok malah mengembang gitu ya, Rajan. Cie, pingatan mau pami Mbak Limbo. Mbak Mimin. Sawetawis penyantilan wonten Kalimantan, penyantilan wonten Bekasi, ning kula nggih tetep setya tuhu kalu panjenengan. Oh iya. Nek aku wong Segatanaten ngono, dalange sinten Pak Seno ogah wingi slipekke aku, ning kula wonge ora kaya ngono. Oh iya, sampean ketok kok piyane lembah manah. Lha irane kono barang elek ora kudu dibales elek. Lho, biasanya nek wong apik dibales apik biasa. Ning piye wong jahat karo aku tak bales kebaikan kuwi angel. Kusike sampean niku ngarani kula tumindak elek niku elek nggo napa? Lah nek pas ten mriki-mriki sok kadang panjenengan WA kula bareng sing luar kota nganggo acara piknik, nganggo acara napa-napa pemotretan kula ora dijen. Jane teng Bontang wingi arep takja. Lah kok mboten ngendika? Mriko dikabari karo panitia bahwa sana akan menjadi ibu kota. Nggih, nggih. Banci-banci baru disingkirkan. Ketoke dereng enten aturan niku deh. Niku kleru gede penjenengan salah penafsiran. Lho, kok penafsiran pripun? Banci-banci utawa kaum minoritas dikelumpukke. Ayo lho kamu harus jangan ngantek gagap tapi harus tanggap. Loh, kita harus jemput bola situasional itu yang memungkinkan jadi ibu kota. Ayo, greget gumregah bareng-bareng. Banci dikelumpukke. Dikelumpukke. Kok ngruduk Pak Seno? Oh, ora panjenengan didahar kono panjenengan. Enggak beraja. Lah menyen koyo kesangetan kok iki. Sampean niku soalé sampean niku dengan kata-kata kaya ngoten niku kula wis akeh banget lho sing takon. Ning kono wae kula ditakoni kok. Pripun? Mbak Mimin kok mboten dijak Pak Seno? Mboten. Ngendikane garwane. Waduh iki. Wis Mimin iki kurang ajar ya aku. Diluruskan kemawon. Garwa ing pepanggungan. Nah. Supados chemistry-pun dapat. Jenengan ora kurang akal kok ngendika kok ya. Lah iya. Jane upama dadi garwa tenan ngono ya wis patut ya. Ya jebles to dedek ketuk, Pak Suryani ya meh padha. Nek wong jodoh ki meh padha kok, meh padha lho. Dadi upama Pak Seno ki didandani sanggulan ngono ya padha kowe ya. Lho aku kon ngerombong kowe ngono. Lho, ditandani kok ora mboten ngerombong. Seniman kira kudu manjing ajur-ajer. Lah terus piye? Upama panjenengan pas ngringgit ngene nganggo apa jenenge? Piye? Kejawen, surjan. Pas panjenengan ndelah ngetoprak dapukan apa ya kudu manut. Lho, kaya ngoten niku. Kula pas ngeten nggih ngeten pas nyangdutan ya rok mini. Pas renang kula ya pakai baju renang. Nganggo baju renang wedok apa lenang? Ya wedok nombe. Oh nganggo rok mini sikile weting blentong kok. Ning niki Mbak Vika menika luar biasa. Luar biasane piye? Beliau menjadi salah satu sing dadi wakil rakyat dari kaum wanita. Awake dhewe ya mensuarakan kaum minoritas. Dadi cara menapa mon dawuh awake dhewe iki pun trep. Pun trep. Ya mung klerune Bu Vika ngene. Mbak Mimi nek ten Gamel nek sambatan pinten nek nyun tulung pira nek silatur rasah ngoten niku Bu. Waton wong Jawa ki jawabe. Monggo katuran pinalak silaturahim wonten Gamel. Ora pun penak, ora nyangoni ra apa-apa silaturahim. Jenengan dadak tekon pira kok ya kleru jan nggon niku. Alah dhisik jaman ning BI kurang 5000 oleh memuncit ra umum kok mangkene ra njaluk apa-apa ki
Lho zaman dulu beda karo zaman biyen Mbak Mimin ya isih rada rekoso. Oh ngaten. Saniki wis kaya ngono gelange we. Kula mboten ngangge sakniki yo. Lah ngapa? Saya tidak mau menjadi sombong takabur runge. Lah piye? Enggak mau, loh. Oh, Enggak pernah pakai, punya 60 gram punya tapi enggak dipakai. Loh, kowe iki jare ra kena umuk. ning ra tak go. Ora ketok pamer. Lah nek kowe lho kaya 30 Mas Enom iki lho diketokke aku sore. Ning ra tentrem ning ati lah kowe 60 gram ning pegadean ki. Maksudnya ngene lho Nduk, dhewe kan seniman. Sedikit banyak perilaku kita, tutur sapa kita, penampilan kita sedikit banyak dicontoh. Nek sing nebak dianu mentah mungkin lang dadine kan ora prayoga. Nek sing iso nintingi ora apa-apa lho. Mbak Min kan senajan wis kaya raya, miliarder ning wong isih duntuet. Muderah duntuet. Apa? Membumi. Nek ra dagelan 10 yuta ora ngangkat ngene. Mula kowe kaya ndut lah membumi jare. Pakunipun sembah nuwun Bu Vika, senajan wektune didum-dum nggih Bu. Niki kedahaten mriki mangke gara-gara kedah wonten Klaten ing mugi-mugi penyan kersa bedah tangguling samudra pangsami ji. Soalnya nek kula mboten mangkat Pak Seno niku lungkrah. Semangatnya separuh napa kemampuan fisiknya tuh melemah. Otot bebayune lemah. Ora mung otot bebayune. Lah, ya mbuh tekeno dhewe. Lho jenenge kan netrane bejer sewengi bendina ngono kan ya iso terus lek nggih ta Pak? Oh. Senengane kok gawe. Nggih saged sewan matur sembah nuwun Bu Vika, mugi-mugi Bu Vika amanah. Saged menampung aspirasi masyarakat. Dadi pemimpin menika mboten gampang. Pemimpin sing iso mereda suasana sinaosa penyan wakil saking partai P3 nggih ning saiki wis dadi dewan ki dadi wakile kabeh rakyat. Betul. Mawon nggih. Pemimpin ki apik 99 elek siji sing diulik eleke. Bismillah mawon yang niati ibadah. Kados kula ngeten kula niati ibadah. Kula disinggol kanca-kanca tak nggo niat ibadah. kok disinggol kok ibadah piye to? Ya ora apa diterke yoga-yoga ibadah. Ibadahe ngondi? Dijak pupuk yoga ibadah. Ya ora ngono beda kok ora ibadah. Ya dhewe-dhewe porsinipun. Nggih, sakmenika ya guyon-guyon pari kena. Nggih. Di Apri ya nanjake suarane aja mung adol ayu tok. Yo ayo nek Mbak Apri iki nen kene iki terkenal Mbak Apri ya lho. Nganti wong-wong teng pundi-pundi niku anggere kula cethuk. Ketemu gathuk niku mesti wis Mbak Apri niku kok iso suarane kaya wedok tenan. Lah nika soalnya nggih diolah tenan kok. Nek sing iki niku ampun manggagas nika wis. Nika bentuke kaya kadal Mesir. Metu meneh kata. Apik. Angel lho golek wanita berbelalai. Kok wanita berbelalai gitu? Rambutnya lho Mbak. Rambutnya. Mbak Vika menika Kartini saking Gamol. Nggih, Kartini saking Gamol. Kasunyatan dadi pemimpin ki ora kudu wong lanang ya. Wong wedok iso dadi garda depan. Garda depan. Dados malah dengan napa hati sing lembut bijak. Pendekatannya nih pun dados luwih dari ke hati ke hati kan lebih keibuan. Nah, mula bintang tamunya kudu ibu-ibu. Lah ya. Kowe kuwi sapa? Kula. Kok ibu-ibu kok sangu tongkat. Iyalah tongkat. Nek tongkat niku rak dawa. Lah kok apa? Cundrik. Cundrik ya. Iya. Menika wonten awala Mbak Apri Mbak Mimin saking Fajar Group persewaan tindak dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci motor. Iya. Bapak Haji Saidi karo Ibu Hajah Tinem. Iya. Minta lagu gubuk asmara podang kuning katur Ibu Vika Kusnul Khotimah. Ya. Pak Saidi menika ya nate wayangan. Oh iya. Kula nate derek rumiyin sih. Nggih, benjang ya iki Pak Saidi iki ya wayangane nglete suwe-suwe no. Iya. Ya ora apa-apa ya engko dicedhakke. Matur sembah nuwun. Ya. Monggo. Wah, nek tak aturke Mbak Apri wae. Matur sembah nuwun Pak Seno. Mboten meri kula jenenge iri drengki dael metake dawen panasen kula buang jauh-jauh.
Nah, ya nyanggo kowe apa? Ora mah aku ora iso tanggung. Tenan. Abot tok ngono ki amanah ya abot. Nek kira-kira ra iso njaga amanah luwung ora wae nek gawonen. Nek ki kok nek didum kok ya gelem. Oh ya mah aku ngono ki aku tau dagelan gua nguntedit ngono ki mulih langsung kejang-kejang ngono. Wegah. Kuwi dagelan ngendi? Dagelan ngendi? Nggih dagelan kok enten dagelan ngoten niku. Ngendi? Ning wedok asli. Oh, kan wedok asli kan iki banci ra apa-apa. Upama tak gaweke sik men lalali ngono. Ora, apa nek akan rengkeh. Ana tulisane apa ora? Wis. Lah Iki lho lah ya wong iki transparan aja mung katon dianu. 200. Iya. Sok sapa sing sedekah 300 sesuk itu 3 yuta. Nek 200 2 yuta. Gumanteng. Berarti Pak Saidi sesuk tukul 3 yuta. Lah pengen 3 yuta napa 10 yuta, Pak? Nek 10 yuta Ya kudu 1 yuta. Kita arep tok kalang-kalang piye iki wong kene wis ra percaya karo cangkeme banji. Pak mbok yo nyun sewu. 303 yuta. Nyumbang 300. Menika nek ikhlas iku bakale luwih akeh. Wis kok 3 yuta, Mbak. Ning menika tepat sasaran lho Pak Saidi. Kok tepat sasaran? Lek dikeki kaum teraniaya kados kula menika biasane kula dicemooh terus. kan sing monggo dongane wong teraniaya, dongane wong fakir menika ijabah. Terus insyaallah mangke lumintu Bapak Saidi. Bu Fika mboten pengen lumintu, Bu. Lah aku tekan pengen mboten nek pengen nggih mangke wonten dalanipun werna-werna ora kudu nyawer kula pengen mboten. Oh pengen Mbak Mimin lho. Engko nggo bantu masjid, yatim piatu ngoten. Ning luwih prayoga sing ning ngarep moto wae ana kok dadak nunda sesuk-sesuk ora ngoten to. Lah maksud ngono kuwi lho. Gak aku ngisini-sini. Aku gak. Lah apa to? Ora kowe iki aja ngisini-sini adimu. Apa? Wong Bu Fika ki sing nimbali ak dhewe rene kok kowe iki sesuk kono aku isin lho Lek, aku jalukno. Oh alah padha dene. Wah, ya trampil le. Saka kadoane dituntake langsung mlebu tas kok. Kaya nek dulungi nang pinggir dalan kae. Matur nuwun, tempolong kluthuk. Joko portal ya. Lah kula kok wong paido jaman jahiliyah nang nggon petengan dit awas kok meneh nggon padang jinglang kaya ngene. Petengan ki gek ngopo to, Lek? Ora usah diceritake. Oh, jaman kowe nggo. Ning sok debok. Ayo, nak. Ya, mangga. Dipunaturaken napa nggih podang kuning nggih. Monggo dipun bawani rumiyin, Mbak. Apri. Ya. Nungguin ya. Nah. Pembalasan. Rumangsamu sing elek aku terus. Ya wis, nak lu kowe apa piye sing apa iki mau kok kaya ana swara wedhus. Ngatian wujud temong taksi. Kudu tekan rampung konsisten nggo cara. Ini suarane ya apik. Lah nggih, kula mung wegah umuk, wegah tak kabut memberikan kesempatan kepada yang lain untuk berekspresi. Iya, Lho, nek tunjukno kowe nek swara aslimu ki jane apik. neno agak. Kan ganggu wae kok. Ora ganggu kurang dhuwur nadane kaya. Wis nyandang Jawa kok lanang. Wis sing wedok sisan. Karo wong gesah manuke apik suarane gesah manuk, Lek. Aku ya pengen mencoba ternyata belum saatnya. Ya baleni kok ngarep no. Natyan wujud temong peksi. Keluyane wis dhewe-dhewe kok ya. Nek Mbak Mimin ki nggon wejangan. Oh iya, Mbak Apri ki nggon nembang karo pasuryane. Iya. Aku tahu ngejak Mimin tok ki penonton ya bubar. Mergane, wah sing tuwa mingan. Zaman kuwi ning Jakarta kae lho. Pak lah kula tok pripun? Pak Seno kan mboten mawon kuwi ora tegel ya Pak Seno. Di Apri ten Jakarta niku Bapak. Entene mung kula niku arep mboten ngono ora tegel to. Nggih mang mlampah ngono nggih. Tekan gone. Ya kuwi sing teko sing tuwa nggo blangkrah apa. Ya sing sabar nyatane ya. Ning ya tetep dilunasi aku ya tetep lunas. Mesake kok.
Sakniki pun komitmen kok Pak, mboten nampa dhewe-dhewe. Konten niku aja nganti pisah. Nek pisah niku nanti ada apa ya? Rasanan dari netizen sing mboten apik. Lah nggih. Wi Mimin karo Apri pisah to. Ah, mungkin ndak. Bersama ya bersama terus. Pokoke abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Oh nggih, matur sembah nuwun Pak Sino wejanganipun. Ngapa? Tanggal gangsal 11 kilo peninggal kali menjan melih nggih Pak. Teng pundi? 15. 15. Teng pundi? 15. Anu di Pundong. Oh, nggih, teng Pundong Sleman to. Nggih. Oh, nggih ngene Pak Suryono Bong Supit. Nggih. Lha kok sampean disisanke mawon. Anu mboten berhasil kok kula. Kula rak pun supit to. Nggih. Kula kudu pindho. Anu Bong Supit iki lanang to. Goleki ra kecekel. Bareng pindah nang Bong Supit wedok, gene ya ana ngono lho. Gedhe. Kok ra konsisten. Lah ya bareng Bong Supit wedok iki kok ana lho. Pas Bong Supite kakung ki ora jedol lho. Mboten saged iki mungkin nek kula kethok entek ngono. Nek lha aku ya aku ora puas to jenenge aku menungso ki kabeh sempurna kok iso di piye reka daya. Terus kowe pindah. Aku pindah Bong Supit wedok. Tekan kono. Wah, gedene semene kok. Lho, dadi. Kuwi berarti kan ternyata Bong Supit wedok ki malah anu lho telaten bener ngendikane. Nganggo dijungkati barang kok kuwi. Anune rambute iki lho men ora ganggu rambute kene lho jujur. Mbak Mimin arti Medan. Horor Sukimin horor gak. Maksude ngene lho, arti ndak supit ki rak diterke tangga teparo kadang pamitran. Dijungkati sik men Bong Supite ora wedi ngono lho. Niku maksude rak aku dadi sampean ngomong kaya ngono aku mbayangke pong-pongan kae lho. Anger diabapi. Jedul. Dijungkati ki apa enggak ada sindapan kok piye? Ayo nak tindakke. Mas tolong nanti diedit ya Mas Alah, wis ben nang kowe Ya live streaming. Ya tolong para netizen jangan dibully ya Dedek Mimin ya, tadi keceplosan. Ketoke iki Bong Supite kuwi, turane ketokane iku ditemplekke ning lambemu kok. Lah lunyune kaya ngono ki dadi. Cuk saru to Pri? Yuk pacetken. Marai kowe kok. Iki lho sindene do mbayangke cegikikan kabeh dah. Oh ya sudah duwe dhewe kok dadak. Orisa malah. Oh Elisa belum ya. Elisa belum. Pri melu seneng. Ternyata Pak Sino itu beliau juga instingnya sangat kuat, tidak hanya wayang. Nek wayangnya diakui. Beliau ya bisnis saiki. Bisnis apa? Anu bakul helm. Kok helm? Wingi nang Kalimantan nganggo helm contone anu. Oh, helm ngepro iki wae. Kae iki kok sempat telaten-telaten iki anu jual beli helm aku. Pabrik pupuk Kalimantan Timur. Nek mlebu ki kudu nganggo helm. Helme kae. Nдар aku contoh miniature nganggo gek warnane gek kuning ngene ngono. Tenan aku ya Allah. Aku selalu anu kok mengikuti terus kok. Iya kegiatannya. Itu tanda sayang kok. Ngono ki rasa diucapke, rasa diomongke. Sing penting eksekusine. Wong ora tidak pernah melakukan eksekusi kok kondo sayang. Apa wong wedok ki mau dijanjikan? Aku wis trauma. Trauma pripun? Tahu tak eksekusi ki golek-golekane angel. Mana ini? Berarti gembrobyos. Ya nak. Halus manis ora merati Neno masa minggan kula golek si pedang kuning ditepoki
nduk kowe. Aku mau kok blasteran sing tepuk tangan. Coba jajal sampean. Yo ibu bunga. Suara wedok lho. Piye resepe kae? Ibu bunga hatiku. Oh. Nah, inilah dia Sukimin Blantik Wedhus. Setelah hampir 3 tahun derek Pak Seno laga iki lho kanca-kanca bener-bener mengapresiasi penampilan. Terima kasih kanca. Nganti keloro-loro ya, Mbak. Terima kasih. Ini tangis bahagia sobat. Kanca-kanca ini tangis kebahagiaan. Kalau tadi malam itu tangis keenaan, beda lagi. Banji ki nek songi ra pepayon ya ngono kuwi. Nyandeng bisa seneng aku ndelok ya. Seneng kula kaya karakter menika ndak boleh dicemooh gitu. Oh iya. Nek apa-apa langsung diluru gimana bisa berkreasi? Nyandeng bisa. Wah. Kuwi ngopo dadak dingonokne barang? Teknik making. Ketoke kowe ndek gejala ayan kok, Lek. Ngene barang iki. Hati. Ngene iki jenenge gregel. Iya. Gregel dhewe. Kowe nek digregel. Le. Sek mburi gonggongane tek mah kaya suara wedhusmu lho malan. Pipi mbek. Ayo nok. Iya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawan mencok neng pang kancang tak rindhik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencokan kae tak celok ndak ajeng ngecek padang kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mangko atiku sansaya tak sranani sonde katuluk
seret piring tak sawan tambah-tambah nganise ibu bungair kelakonnya deh selirane Rakang hatiku kekiwan lian yen siput yang andudut ati kepranan Nora mangko atiku sanesaya ndadra tak sranani sun pikatulu sembah nuwun. Sampun cicil setunggal pamundutan Bapak Mbak Ablis ngaturke podang kuning panyuwunane Bapak Haji Saidi. Saidi. Iya, karo Ibu Ajatinem ya saka ayam anu bebek goreng kuwi ngarep pom bensin kuwi nak. Ya, pom bensin anu Pertamina arep 8. Ya. Matur sembah nuwun wis diaturake Mak. Iya. Yo dibacutke kepareng ngaturke sapa? Ayo genti ngaturke Mbak sapa ya iki sing kepareng jumeneng. Sinten monggo. Mbak Ika dhisik. Ya, Pak Jan. Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti menika ugi sampun gerbini. Walah. Dadi sindenku iki sing kualat romanuk loro no. Padahal nggak iki ya sensasi bladekan, iki ya sensasi bladekan kayak ya apa ngono lho sing sing penting iki kualitas bukan kuantitas e. Arep 3 jam nek ra iso ngopo-ngopo karo semenit nek maksimal lho ora masalah. Lho atone lho ning itu harus lho Mbak, harus lho. Jangan hanya sibuk dengan pekerjaan lalu lupa kewajibannya sebagai seorang istri ojo nganti. Ini berlaku buat semuanya. Kanca-kanca ya mung nek kena tak kandhani ngono ki mbok giliran. Giliran piye? Nek bar orisan lairke lah gek kowe ngandhek gentenan dadi ora bener ku nek songo ki meteng kabeh. Lho, nek lho yo Bu Prastri yo nek sedina langsung lahir. Heeh. Oh iya. Lho kok nek sing jelas sing boboti ngantek 10 sasi kabeh umpamane lho jenenge ngono. Ning ora iso kabeh niki, Mbak. Regane sing wis ora iso siji, pojokan nika wis ora iso. Menopause lek. Dadi iso nek bareng ayo mengkari siji tok niku sinden kula. Dikon nindon karo ditendangi. Dadi kudu wonten aturan kang jelas ngoten lho benjang menika Mbak Limbu. Dadi giliran. Mosok ngono ya diatur. Kowe sik apa aku sik luyu ngono lah dadi ngono kuwi. Engko nek sing kangen karo jenengan lho piye? Rasa mirsani no. Monggo iki bakale loro cuti. Ya. Orisa karo Mbak Ika. Pirang kapan, Nduk? Pirang sasi? Baru 7 minggu. 7 minggu. Anyar le, anyaran lekasan. Aku kali 5 sasi jok cilik banget toh. Kayak sama nembak. Masuk ale sampean ngandute percil kok. Mung cilik kaya uci-uci kae kok disebut aku padahal Kuwi penyakit. Ya. Napa niki, Pak? Ngaturke apa Mbak Ika iki mau pamundutan mau apa sih? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara ki nek ra Mbak Ika ngono kok ora. Kaya ora kaya ora. Mantep. Nah iya. Petingane dhewe-dhewe kok. Kuwi dadi ning gubuk. Ngawur. Pak Senoi lho. Ayo saking adole nyinden selak ngantuk. Kedereng. Minggir sik, Mak, minggir sik, Mak. Ya yo. Lah iya lah. Kok nek dikira tenanan lho, Pak. Alah ora apa-apa. Gene aku dunekke tatin gule kubis ya do kira tenanan. Ya santai wae. Kabeh iki do ngerti nek ning panggung ngene iki jane ora serius. Samudana. Minggu sarana menghibur saja. Ya. Nek sing karo aku ki tenanan ora samudana. Heeh, Mbak. Kok le minggir sik. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lek Sukimin berdiri.
ngerti sindan loro meteng kabeh aku dadi koyok nglokro kabeh. Lah apa lho? Lah kok nglokro kene ngapa? Terus bandaku sok arep tak keke sapa? Lah kok kowe iki sampeyan bondo. Mobilku sing papat barang kae terus pelane aku ra ndek keturunan ngene iki ya Allah. Oh, kowe pengen ndek keturunan. Pengen duwe. Ning pengine anu tus dalang. Tus dalang. Maksudnya tus dalang keturunan dalang apa piye? Wijine kudu saka dalang. Arep bagus kaya nek ora dalang aku mau. Lah Mas Solikin ki ya dalang ki. Iki kabeh kene ki dalang lho. Oh, dalang. Kowe karo Solikin cocok asli. Wis ora metu bayune cangkem trok. Kok yo ngono. Dadi sekon jero wis wah. Iya nak. Lingsem yen mutan. Ya iki sekedap lo tak ngaturke panuwun ya nak. Ya karo sapa iki kanca-kanca ditumbaske suplemen kanggo kekuatan lahir batin. Ya lahir tok kesehatan. Ya kekuatan kesehatan saka sapa? Saka Pak Kawa iki lenggahe ning New York kono mau wis tak tampa paketane. Oh iya, sing duwe pegel-pegel, sirah mumet sing pas menyambut gawe engko diombani 2 pil iso ilang. Oh iya. Terus engko vitamin-vitamin yo akeh. Ya, arep keke kapan? Urung arep tak keke. Pokoke aku nek urung nyawang yoga nganti tele-tele kae. Urung arep tak keke obate. Iya. Lah men kok yo kentu, kok yo nganti-nganti tele. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Aja nunggu tele-tele. Wis ben apa-apa. Pokoke anggere cekeli tabuh iso neng sehat. Nek cekeli tabuh wis kelumbruk sak awake, dombeni. Kuwi jenenge nyeksa kaya ngono. Dadak nunggu tele-telete. Mangga. Lelampahan kang Uga kintunan teh Korea wis tak tampa no. Sapa asmane? Aku ora ngerti asmane ning lumantar Pak sapa? Sriyata. Ya saka Korea kono. Diparingi teh no. Oh iya. Dienggo kanca-kanca kabeh ning arep tak ombe dhewe wae kono ya wis. Pak jenengane kok mah kemaruk niku pripun? Mungkin nek jenengan unjukke ambak malah jenengan malah mabuk lho mungkin. Kemen, ya meneh. Kowe ora tak keke ben ndak do gleleng. Iya. Kula nek suplemen mboten nyuwun. Napa? Teh nggih mboten nyuwun, teh Korea mboten nyuwun. Suplemen ya alhamdulillah paringi sehat. Mbok menawi mangke wonten kintunan sabun sirih kula pun jeneng wong wedok ya. Wong wedok ya aku wedok. Ngresiki ngendi? Sesuatu itu nek nukokke sing bermanfaat. Umpamane bocah TK tok tukokke HP utawa mobil ora manfaat. Lho dadi asas manfaat cah TK tukokke ngene, cah SMP ngene, cah kuliah tukokke ngene. Lah aku ibu kan ya tetep sabun sirih kan. Oh sik kowe iki nek arep nganggo sabun sirih malah mengkeret to Le. Kowe iki kok lemah. Pas saya ora ketok lho kok. Aku dhisik tak ombe glegek ngono sak usus-ususku malah. Keset. Kowe ngawur lho kowe. Apa klerut lah. Kowe keramas wae. Malah ra genah. Dina iki pri aku jono iku omonganku elek men to dina iki nyun pangapunten para penggemar. Mbak Min iki kembuh wetone apa piye kok omonganku dengan rada ya Allah nyun pangapunten. Yes. No tulus nadyan nengku buk Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku nek
tuwa kokean pola. Arang aku gawe cangik nganggo kacamata iki merga weruh ayu kae. Iya. Terinspirasi saka Mbak Ayu, Lek. Lah, Lek. Tugel. Iya. Iya, ora apa-apa disambung iso. Lindengkek kemempengen. Lah, ngene kole pola kebablasan niku wae kok iya. Nyari tugel. Luar biasa iki Bu Fikali kagungan hajat iki tim penari latar komplit no. Saya dangu kok saya tambah. Tambah ya rumangsaku dhisik iki mung loro. Jangan ngerti sing kono dhewe sing nganggo iket niku nek joget edian niku. Wingi dateng DPRD niku udan ora leren bareng anu nglekar masuk angin. Ya. Saking semangatipun kok nggih. Aku anggere engko ana wong nyuwara nyingkar nyingkur wiwit arae kok wis teko wong iki ya pancen ya bener kok Mak lho niku penyemangat panjenengan lho oh nggih niku ya termasuk mengapresiasi buat kita semua wonten sing diorek-orek wajahe barang malah sesuk nek Mbak Mimin pun tuwa kon dadi ngonten niku
Masuk kuwi lek. Anu semangatipun mawon ingkang kula pendhet. Oh, nggih. Ora kudu pasuryane ngono to tampilane ngoten mboten kedah ngoten. Leres pancen yo bener ngono kok ya nok. Ya. Ki mau Mbak Ikas kepareng ngaturake. Nggih, Mas Mara. Ayo gentenan Mbak Tatin, ayo Tin. Yo. Ya. Ki sinden sing bibit unggul tahan wereng, tahan walang sangit, tanduran apa piye maksudku? Maksudnya sinden pestisida, ngoten. Ya ora. Tahan apa? Tahan wereng, tahan walang sangit, tahan wereng coklat. Tahan banci bareng. Ya mboten. Aku nek Mbak Tatin rawani neko-neko. Lah ngopo? Santel pisan modiar karo niku. Lengene we kaya kempol ngono. Oh, nek ngantel iki iso semaput lho. Apa Mbak? Nek ngantil iso semaput. Oh, nek ngantil nek ngampleng. Nek ngantil iso semaput. Lah iya. Lah, jenengan mboten ngerti ngantil apa? Ngantil ki apa toh? Ngantil iki ngantem. Oh. Nonyo. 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 Ngantil. Bidi iki beda. Oh. Bidi. Mang sawang niku nek pawakan kok kaya ngono kuwi lho. Iya. Wis Lah napa tah? takon nyuda mangan ya anggere kancane nyinden dheke ngemil. Ya kacang sak piring isih njupuk ngene kancane. Lah iya mulane ya saya njebluk Iya ki nanti mburi barang tukul ki piye kuwi. Tukul napa lho? Rono sik aja ngantek berita bohong lho. Oh ya tukul tenan. Endi to aku ora kerasa lho. Sesuk Tukul apa to, Mbak? Mbak Tatin ki sesuk kok kaya Bagor brand ya, Lek. Wah, lah ngapa? Bakul apa, Mbak? Bagor brand. Apa kuwi? Ora ngerti to. Ora ngerti. Pakan sapi kae lho. Oh, soalnya pakan sapi lah, sapine Bagore. teneh dokah. Aku krunguku bakul brand Bul Bagor to. Oh, nggih bener niku. Ini setuju saya menggaris bawahi. Iya. Ngapa? Iya, ayo kaya ngono kok. Iya. Ya nek lanang aku ya piye, engko nek do cilik kabeh ya piye, kudune ya ana cilik ana gedhe. Lah aku ketok lemu mergone yang cilik-cilik. Nek lemu kabeh ya ora ketok no. Dadi ben bervariasi, ben berwarna ngono ya, Mbak ya. Ana enom, ana tuwa, ngono to. Bener. Ana kae, ana sing edan barang. Ana kae iki mbok ya dicek awak kae iki. Aku maksudnya rasa dadak tok sanepa kae iki aku ngono. Lah iya aku ya wis ngacung kok tangane wis ngacung. Lah, kowe mergane para bapak-bapak kae sing do joget kae saking senenge awake dhewe ora perkara aku. Nek aku jejer dhek ya do meneng wae kok. Nek kowe nyanyi dhek joget berarti ana kowe ana kae. Ana kowe ana kae. Mbak Tatin harusnya terima kasih karo aku. Lah napa? Setiap do nonton streaming, Mbak Tatin wong ngono polatane buket, wong suka wong galak. Mbak niku hanya mimik mukanya. Mbak Tatin itu wongnya ora galak, aku ngono hanya mimik mukanya saja. Apa mimik muka? Maksudnya hanya apa ya ekspresi wajahnya ketoke galak. Mbak Tatin ora galak, kaki ganas aku. Niku pancen wis ora ming sampeyan kok. Kula niku ngari sok di WA. Nggih. Di foto screenshot terus ditanda panah ngono. Anjing. Sinden semuanya ketawa kok ini enggak. Wah, aku yo muni ini bukan sinden kok ini Banaspati ya. Lah nek ora lucu kok kan guyu ya engko dari. Aku jenenge ra menghargai kudu ketawa kok. Lah nek jenenge ora lucu aku kan guyu ya emoh. Aku saking suwene melu aku kok. Dadi keleluconku wis tok cekel kabeh, wis kulino kabeh. Iya. Ning sakniki Mbak Tatin jur mesam-mesem, bae nembe munggah panggung ya mesem, nduk panggung ya mesem. Ketemu sapa-sapa mung mesam-mesem ae kok. Bar gegledak kok. Cok maksudnya ngapa? Rada edan ngono wae. Iya. Dadi saiki rada edan. Iya, yo. Nembang apa? Kowe, Tin. Ya. Lah nonton pamendutan mboten, Pak? Ora ana iki mau Mbak Mimin le mancing ora nganu ora berhasil. Napa pamundutan apa? Ora ana sing nyuwun pamundutan. Dari sampean le mancing mau ora berhasil. Apa tak pancing ning kene ya engko mbok wong anu. Piye? Monggo ingkang badhe nambahi gitu. Lah pancingane kok tak delik iki. Mboten wau sampean rak wis mancing 300 jadi 3 juta. Ngono to? Iya. Ora ana sing kepengin. Soale sing ngomong ming banci tadi ya. Lho mboten ngoten niku mesti lho Pak ngoten niku. Wong terani ayan mah hijabah. Oh iya. Ngaturke apa sakarepmu? Nggih. Banyuwangen ya kena. Ya.
cara nganu dangdutan biasa ya ora apa-apa. Ya. Niki mau pun slendro pelok, Pak. Pelok. Pelok. Mangga pelok. Nggih lali janjine, Pak. Oh, nggih. Lali janjine. Lali janjine. Lali kok nglali. Jenengan kuwi iso nglali. Lali perkara apa to, Mbak? Pak aku dadi kepo iki. Perkara niku iki kerep janji ning blenjani terus. Sapa? Ya, jenengan kuwi kok sapa? Mosok Pak Sino blenjani. Iya, wong blenjani janji iki ciri-ciri orang munafik lho. Ya dia memang begitu loh. Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain di hati. Dan bila engkau berjanji, selalu engkau ingkari. Dikala kau berbicara, lalu kau mengkhianatinya. Itu munafik namanya. Itu munafik namanya. Cium, tak rumah. Ciri-ciri berjanji ingkar, janji ingkar toh, iya, toh. Ingkar. Ayo kuwi dhek kelingan jaman nganggo tak ton tang ton ton tang. Mula lagune apa lah? Oh iya. War. Ayo Om, ayo Om. Lho lagu ki ono maknane lho Okay, maksudnya. Jadi ciri-ciri orang munafik itu kalau bicara kok bohong, kalau janji suka ingkar, dipercaya khianat. Loh, jadi konco-konco nek iso singkirono kuwi mau. Tapi kok kelebu ngondalange kabeh ya? Aku ora ngomong lho. Aku ora wani lho. Maksud lu? Maksudmu piye muni ngono? Tak ada maksud. Aku gayane mau wis lalu bagaimana? Gayane kata-katamu kowe wingi ning Jakarta didunekke. Bagaimana Mbak Tatin? Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Lah aku lino basa Indonesia. Ayo aku bosane dhewe ae. Tidak bagai-bagai. Wah, isin banget aku. Neng rest area ya ngono kuwi. Neng rest area iki ana sing tepung ki suatu kanu lho, suatu keistimewaan lho. Mbak Tatin, bagaimana Mbak Tatin? Tidak bagai-bagai. Aku terus langsung mlaiku tak delik ki. Aduh, mati aku. Aku yang langsung tak tutupi lambe ki ups. Wah, gayane ups. Lah piye? Nek lambe Tangannya tiba lecet barang dilurui. Itu tangannya lecet kenapa? Habis tiba. nek pengalaman ngono ki akeh kok dalange iki ya. Habis tiba. Ayo. Awak saking goblok. Pripun? Iya. Nang Jakarta medun nang rest area wis mlebu Cikampek ya tuku panganan ya tumbas. Piye to iki aku? Gocah cilik. Tumbas. Lali soalnya lali. Rumangsane nang kene ngono tumbas. Lali wis bola-bali. Mulane nek dhek medun aku trimo lunga ya kata-katane mesti ndesit banget e. Ora wae gene iki ya ngetutke terus. Wah, ya mergo tak ndak ilang. Semono kok ilang. Loh, wingi aku ilang tenan lho, Pak. Gedene pas aku pipis kae. Oh. Anu bisa tuku apa kae jenenge? Ya bisa tak kon pindah. Lah iya, lah pindah kok ramong. Lah iki aku metu saka toilet lho, bisa. Aku ki lek pindah ki sok omong nek wis muni wis muntruk. Aku mesti pindah. Gila. Jelek, jijiki. Kulinan kan lali janjine ayo. Ya. Ya nak. Udu ya. Dina Minggu kang tak anti Minten apa? Pak guyang-guyu iki ngopo? Karo gledak piye? Ya Allah Tatin. Nah aku mau dunake bar gledak guyang-guyu, lah saiki dalange guyang-guyu kok. Ora ya ming kelingan wedok-wedok iki lho, Dok. Iya. Nek nganggo ki nek muni nyambut gawe ning ado ki kathok jin suwek-suwek. Ketok kaya wong kutha kae. Mlebu kamar mandi, klotak, aduh ciduknya. Aduh ciduknya tiba. Oh alah.
Mulai pengalaman ki ya guru yang paling berharga, pengalaman yang kono dijiku apik ngono kuwi. Aku tau ngerti, Rung. Iki tenan iki. Niki tenan. Kae lho sing viral ana wong lanang nang nggon video viral lift didodok. Nggih. Niku. Oh walah. Sapa? Tak apusi kamarku kula pundi, Pak? Iki apa transite kene iki. Lift kok di deg. Aku muni liftin, lift aku. Lah duwe ya kono kuwi ya tak dodok ta. Aku deh. Nek ora duwe ya ora tak dodok. Kamar kok gur sempit. Lah elip. Kan dhek nek anu nang nggon kaya ngono kuwi. Nek nganu apa lho iki? Iki sak ngalam tangga. Lah, soalnya iki sak ngalam donya mirsani live streaming aja nek nganu Mbak jenenge kok ngono kuwi lho. Nganu kok. Aku ora trimo. Ora trimo. Wong kuwi karo aku. Mangga. Tina Wis kaya nembang neng pasti. Kaya manuk ya disisati. Ha sedulure Mbah Kantrong. Iya. Pinter golek alasan. Iya. Pinter golek alasan. Ngandar-andarangan dukur. Aku wis ora
Menggeh-menggeh to kowe nyanyi sedelo kowe. Kinten? Kowe kuwi kelemon kok. Dadi otot-ototmu iki wis kedesuk gaje. Ya ora apa-apa mbane kedesuk liyane. Nggih. Wis aku ora melu Bris. Bener ora? Bener kuwi malah apik kaya. Aku ora melu-melu Bris. Pedomane apik ngono. Wis ora melu nek iki. Lah melu iki piye kita? Arahnya wis ora sehat iki. Lah sehat lho. Lah piye ta? Ketae Mbak Tatin pengen dijungkati kok, Lek. Ora iso nang ku ora ono kok. Hei. Jam-jam kowe. Iki lho sing mana iki? Siaran langsung ya wong ayu. Aku sing para wedok asli arep ngomong ra tekan atine kok malah iki lho sing mana bocah iki nang kene lho. Lho, arep dikok arahke ngono nek pancen pikiranmu kira ke situ ya ora bakal kowe kemecap kaya ngono. Lah ya nek aku ra duwe rambut iki gelut lho sikile. Nggon sikil kok ya. Jungkat iki piye? Jungkatane nek ra ono rambuté kok jungkat. Enggak enyak. Kuwi wis ora duwe kok. Nek cara Kyai Putri sing sugih mesti dirawat neng apa dene iki neng nggon salon kae dadi rambutnya dilangi lho. Di ngenekne wis ilang. Nek Tatin ora nggo lakban. Kok tenan lho. Temploki kabeh terus katut kabeh. Jenengan kulino apa? Saya tak delokane sih aku nek bapak nyun sewu nyun sewu pisan nyun sewu rada tengah ngene sih. Apa sih? Oh ana buntute urang, wong cetil iki ono rambut. Rambut iki lho, ngene kan ono buntute urang ku wong cetil. Nek wong tuwa ngomongke biyen jan ngono kuwi ya. Nek jenengan ono ora? Aku ora ono, aku wong lomo kok lho. Jamane bondo donya awak kowe tak sedekah. Lah iki ono catake ngono lho. Dicatak piye to? Lah apa? Coro nok, Lek. Ya dintekke. Ya. Jan-jane sembah nuwun. Ya. Mbak Tatin wis kepareng ngaturake. Iya. Ya diaturke sapa sih? Mbak Elisa. Elisa engko kari dhewe no. Iya. Dienggo gong Elisa iki. Ya, sapa sih? Mbak Ayu sih, Mbak Ayu. Monggo. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Jumeneng. Ya. Monggo wong ayu. Sinden kan kebar lenggah ngono jumeneng kok jareke musak masik ya, Nduk. Ya jenenge balungguh ngene iki rak ya. Wong sing linggo sinden kok apa sinden bar linggo gedenge musak masik. Ya nek jarike lumrah. Nggih. Sing dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Abi. Pilih sing dalu Mbak Ayu. Sami sehat. Alhamdulillah. Sing menarik dari Mbak Ayu ki apa nih, Lek? Ya suarane cethok. Menarik. Terus nek kanggomu? Nek irunge ora biasa. Lah tinggo iko kacamata nyanten melorot-melorot terus kok. Nek pamane mancung ra iso semindi, aku melorot-melorot terus. Irunge biasa. Terus pemeneh ya lagak lagune nyenengake. Nek menurut kowe apa? Nek menurut aku sing marai Ayu ki kacamatane. Lah ngopo? Soale kowe pernah nganggo kacamata kaya Mbak Ayu ki mah kaya tukang pijet. Tukang pijet kaya ngono kuwi sing arep pijet ya sapa? Belum tahu dia. Tukang becak. Tukang. Monggo. Mbak Ayu ya ngaturaken. Jajan ben ora lali ya Mbak Ayu, Mbak. Bajidor Kahot. Oh iya, dibawani Bajing Lungkak. Ya, Bajidor Kahor. Bajidor Kahot. Oh, aku walik kok ya. Aku nek kuwalik nekat bae kok. Aduh. Lho, Lek, wis lampu ijo lho. Lah ya. Nek kuwalik tetep nekat lho, Lek. Lah iya. Lah iya. Aku gak mbacutke ndak tok gire-gire ngono kok aku mudeng kok. Ndak keterucut. Mangga. Ya. Ki uga pamundutan saka Pak Tumiyono. Iya. Pak Tumiyono saking nggih. Kerangan Bayan. Nggih. Oh, nggih, menyang dan insyaallah kula sowan Pak Tumiyono. Oh, nggih.
Syukur. Wonten welingan saking Pepadi Klaten Bapak. Nggih. Mbok menawi mangke wekdalipun panjenengan sampun ragi longgar. Nggih. Kaangkah menawi siam wulang siam panjenengan kasuwun ngringgit wonten RSPD Kabupaten Klaten ingkang kepareng ya pengrawitipun kanca-kanca dalang Klaten. Oh nggih. Sagu. Menika pesen saking Ki Kasim Purwowasito ngaten. Mbok tulung nyulik rembug karo penyanipun Dik Seno ngaten. Oh nggih. Kanca-kanca mboten saking mriki. Ingkang nabuh kanca-kanca dalang sedaya. Oh nggih. Dados dalang Klaten sedaya nglempak anu ingkang ngrikit panjenengan. Pun mriki mboten sah dijak kabeh pun rasa. Mas Keswan ki dongane. Napa? Alah udan deres. Iya. Nek ten RSPD niku anu Mas, namung sumbang sedaya menika mboten wonten ingkang anu ngaten lho kok ya. Nggih. Lho ra wis do ndek ide dhewe-dhewe ta. Sok ndelok sangu mercon. Iya. Lho, aku ya tatak wae nganggere hong wilahing duer. Aku penyo tenang, niku kanca kula dhewe. Saben Selasa kliwon menawi mrika nggih. Iya. Mangga Mbak Ayu. Cidar kahat Mbak Ayu. Gunung. Oh. Gelenggung. Wah Mbak Ayu pentas iki nak. Iya iya. Oh, alah wis jarine mau tatu kok wis pulih meneh. Mak cangkik wis pulih. Ayo iki meng tiru-tiru kowe iki tak nek kacamata. Yang ketoke kula mboten sementen niku Pak. Apane? Ya beda. Kacamatane ya. Nggih. Kaca tingalipun mboten semonten. Kacamatane Iki sesuk meng kari golek wayang mik. Iya. Yuk. Bisa dengar. Nek nek encok lho, Pak. Ora ngombe bioglas. Iya. Promosi. Ya. Promosi. Gelenggung. Sampun ngunjuk bioglas, Pak. Sampun ngunjuk bioglas derek. Wah, top. Lho Le bioglas iki ngono. Lah kono klerune biogas ki malah ning sapi tank iki kono. Rapra. Mula ya jelas, mula kok aku kok ora saya awake ora seger kok malah saya senep aku ngono. Ekler. Samping sapi. Marai aku wis angger sing nganggo tuku ngono wis langsung mundur sik kok aku nek sing nganggo bayar ngono ki. Aku sesuk nganggo pring. Pring napa? Lah yo pring diwadahi Pak Wedang Putu kek impring ra wis. Iya. Nek ra duwe pring kok golek pring silian. Pring silian lho. Lho. Horor ya, horor. Pring silian. Maksudnya pring silian ki ning omah ora ndek wit pring, arep tuku rakober, jileh pring silian nggone tanggane ngono lho. Pring jilian. Pring jilian ki pring silian lho. Dados di oh kok ya jenengan langsung pikiran nang kono lho. Bengi iki pokoke hebat iki. Iki horor, bengi kok horor to. Aku biasanya ora tau menjurus kok iki kok diarahke terus. Ih, ya pangapunten Gusti Allah. Ya nak. Kabangkur gunung Semadang ketunjang. Lek Sukimin. Ayo Lek. Kumaha atuh? Talaga sekamayana terang kicik di tengah. Kuwi kayak ngomodel kepiye? Gue
sumpuran goyang gayang Mbak Apri. Ayo goyang banget. Iya. Tiru ngoni-ngonane wedhus nang omah kowe. Ya, anu bajidor kahot. Ya, diaturake. Monggo, Mas, yuk. Ayo Mbak Nene.
Jane pemandangan di sawang ki jogete apik kabeh barang kecampuran mimin malah sing pentari ora karu-karuan ora. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Latih. Heeh. Ngoyak wektu no? Ya, Mbak Elisa. Ya, karo Sawaso. Ya, Sa. Ini yang ditunggu-tunggu. Nggih. Nggih, Sugeng Dalu, Mbak Apri. Alah, Lek. Sugeng Dalu. Ngapa ya, Min? Ragele aku karo kowe. Lek, aku menang banyak, Lek. Piye? Karo kono gelem ngomong karo kok ra gelem. Ragele aku. Ben ambumu lho. Oh, ambune kaya apa kowe ki? Brengos. Wedhus kok piye? Iya, iki plantike wedhus iki mene. Iki lho dine janggute Pak Yogeni ngono. Aku iki ya. Mbak Mimin ki nek prai seminggu we brengose ketel banget kok. Iya, mula aja nganti. Aku nek pas wayangan iki ganteng banget kaya Jeremy Thomas ngono kae kok. Ganteng. Godheke ngono kuwi. Ora ngerti tandang gawe ini ruso. Rasa tenanan kok. Coba piye? Wah, mega ora sode. Masa ora banci ora doyan. Bagus sitik. Kapokmu kapan? Ganjaran swarga nek kowe iso mulihke aku lho. Hah? Kowe iso nambani aku malah ganjaran swarga. Begak, kowe wis tuwa to? Wis lah tekan gone. Wis 43 wis saiki Wis Mbak. Kapan dasa 3 ning Januari, Pak. Oh, nggih. Kawan wulan malih. Nggih. Sehat nggih Mbak Kimin. Alhamdulillah nek cedhaki sehat. Ya, men. Ya niki napa Pak Pamungkasan ini napa? Ya, si Banyu wangeke. Ya. Banyuwangi ya. Iki joget meneh Kimin. Joget meneh. Semangat sinden milenialku. Mantap. Nganggo bawa apa langsung niki Pak? Nganggo. Oh nggih. Jogetane Lek Kimin biasa. Jogetane ora berprestasi sama sekali. Jogetan kok ora berprestasi iki. Lah ya Mbak Apri lho wangun ngene-ngene Sukimen ngomong ngene kaya ulo ngene iki ora wangun. Dewi-dewi ya Mbak. Ning apik ya. Apik. Tetep Tekone aku sing apik. nggih. Semangat no, yo. Mesti mangan jelas. Jogete. Semangat. Wingi yo nganggo gaya yo le renang yo. Nek renang gaya apa, Mbak? Nek renang aku ndelok lho le renang. Aku menyempatkan renang ke Guci Tegal. Guci Tegal yo. Alhamdulillah. Gaya batu we. Gaya batu ki piye? Mong nyilem. Kaki pipis ben ra konangan ya. Kok kagak lho. Kok nanti sak pipis ning kolam renang. Oh ya ora oleh, Mbak. Lanjut. Iki jondel ya Mas. Sing kerep kok iso jondel.
Mas Keswan jondel disulungi Pak. Atase rombongan kok ngantek ramudeng ngono lho. Monggo bendina melu lho. Lah nggih. Kaya ngepaske oke niki bakal iku ngeget drang tung-tak. Ha iya, kok malah antuk-antuk. Hikmahe menika terapi jantung kanggo kanca-kanca, berarti jantungnya sehat kabeh. Ya ora ya malah marake stroke padake. Lah kok ling bapak Seno wis jondel. Ya bapak yo jondel. Aja kok Keswan. Aku emak tratap. Bio gelas ra mandi yo. Tetep kaget. Wis ngombe banyu yo tetep kaget. Wis ora mandi. Tetep deg-deg ser. Iya. Lorlan kityo lalas angken kang kalebian menengon nutup isin kok. Ya. Aku Apa ya? Nek kesandung bareng. Pak nen awake dhewe iki Pak nen iki asine ra mudeng apa-apa penting modal brutal karo nekat kene lah. Ora mudeng titi laras ora mudeng. Iki upama Elisa menenge ra konangan lho. Leviat sing ngendang iki gur nyelekke wong ae. golek perhatian lho karo Mbak Apri. Jane iki memendam. Ya. Oh, tadi pengen ada rasa yang tak biasa. sing ngendang iki padune. Nah kan. Ya. Pengennya aku goyang ini. Mbok kalau dilegani to Pri ngono kuwi. Ora usah digeder-gederke banget kok kaos kakike pindahne geger. Swan Toro ya wis siap joget iki artine yo. Ya mangga, yuk dadas, ya. Gerai
Nugroho yang ganteng. Ah iya. Aja ngusek-ngusek nganti kaya mintok ngelek. Semangat kok. Semangat. Sing Mbak Mimine sing mesakake. Sakake, Pak. Ya iso apa-apa wis sepuh kok ya, Mak. Kami totolen. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, matur sembah nuwun. Ya, yo neruske cerita sik, Mak. Iya. Ora ketamung sak klerapan ya, Nok. Iya. Monggo badhe ngendika menapa Mbak Mimin, Mbak Apri. Matur nuwun Pupika. Sanwegan dawuh kula kalian kanca-kanca warga laras malih lepatipun pangapunten. Mugi-mugi Bu Vika saged amanah. Amanah. Amin. Langsung turun ke jalan men ngerti perih tangise kawula kados-dos pundi ngaten nggih masyarakat. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Jauhi bener. Tan samar mamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen daleng ing kalbu pambukaning warana taren saking liyep layaping ngaluyup